Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun Bapak Ibu ingkang satuhu kinumartan. Salajengipun sumangga tansah kula dherekaken memuji mring ngarsanipun Gusti Kang Maha Kuwasa. Dedepe ing pepadanipun amari kelu tansah ngaturaken pamuji syukur kawula. Nun inggih hamung saking wilasanipun kula panjenengan sedaya kepareng pinaringan daya kekiyatan satemah saged nunggal ngempel ing sasana riki saperlu nekseni saha mangertosi tumapaking karya upacara tingkeban. Ingkang sakedhap malih menawi Gusti ngudaneni badhe kagungan momongan. Saderengipun tata rakiting adicara tingkeban kawiwit, keparenga kula ngaturaken manggah rantamaning titi laksana. Sapisan pambuka. Kaping kalih atur pambagaharja. Saparipurnaning atur pambagaharja tumulit tumapak gatining laksana nengging adicara. Kaping 3 inggih rerangkaning adicara tingkeban inggih sungkeman, siraman, sesuci, pecah pamor, brojolan antiga, sigaran cengkir gading, nyampingan, luaran saha simparan, wiyosan, kudangan, bubukan, kembulan saha unjukan, rencakan, rujakan saha dawetan. Dene maningka petiting titi laksana inggih panutup. Mekaten kalawau menggah reroncening titi laksana ingkang nacik sumengga enggel tumapak gatining laksana ingkang kaeka nun inggih pambuka. Minangka pambukaning titi laksana sumangga kanthi patrap ingkang sampurna kula dherekaken memuji muhung mring ngarsanipun Gusti. Puji pandonga rahayu sumangga kula dherekaken. Mugi Pangeran ingkang mahawikan paring berkah. Satemah adicara tingkeban saged lumapah beton boten cengkah kaliyan racikaning titi laksana. Mong akarya bingah mring kang samya lenggah pambagya harja. Awit saking bingahing penggalih Bapak Ibu dupi priksa paduka ingkang sampun lenggah satata sepak sinaroja. Bandaring wacana kasumanggakaken dumateng Bapak Ibu. Mekaten kalawau menggah pangandikanipun ingkang hameng kugati lumantar panjenengan. Adicara salajengipun inggih menika upacara tingkeban. Ingkang kapisan inggih menika sungkeman. Dumateng ngarsanipun ingkang bebasan nun inggih keparenga sawega ing diri kanthi lenggah ing sasana ingkang piniji. Dumateng Ibu Juru Paningkep keparenga hanganti Nimas Ayu sarta Dimas Permadi lumarap
ing ngarsaning ingkang Rama sarta Ibu. Ingkang kaeka Nimas Ayu badhe sumungkeng dumateng ingkang Raka nun ingkang garwa Dimas Permadi sinekseman mring para wreda. Sasampunipun sumungkeng dumateng ingkang Raka nun inggih ingkang garwa. Kekalihipun arsa anguswa pepadaning ingkang Rama wiyah ingkang Ibu. Siraman kados sampun lenggah satata Nimas Ayu sarta sampun sumandhing hanjenengi nun inggih Rama wiyah Ibu. Arsa ginarujuk ing wareh kasaking toya sarta pamuji donga rahayu. Lamun ginanti ginanta ing wardaya kadya udan basuki. Sampun jangkep 7 cacahipun Nimas Ayu pinarengan jamas pasiraman saking tok 7 sumber sesuci. Salajengipun ingkang rasa paring sesuci kanthi toya kang mijil saking talenging kandhe pranata. Kanthi sesuci warata ing sarandoning sarira. Mugi-mugi Nini Ayu tansah pikantu pitulungan sarta pangayoman sentosa ing Jawa, pikuku ing raga, manunggal tekade nyawiji rasane satemah mantep ing wardaya kalamun badhe kagungan putra. Pecah pamor paripurna paring sesuci kendhi arsa kapecah mring ingkang Rama miwah ingkang Ibu. Brojolan paripurna mecah kawah tumuli katindakaken adicara brojolan. Ibu juru paningkep kepareng jumenengaken Nini Ayu. Antiga kan kadawahaken sangajenging jaja pecah sanalika. Kuninge Antiga pralambang rah, putih pralambang sumsum. Nini Ayu tansah sinengkuyung mring rah lan sumsum anggenèrika mbobot ingkang putra. Satemah sarira tansah sentosa sinangga ing kebagas warasan. Sigaran salajengipun Nini Ayu kakanthi mring bapak ibu tumuju dumateng sasana busana. Dene Bagus Permadi tetep jumeneng ing sasana riki saperlu nindakake adicara sigaran. Kados sampun sawega samudayanipun pramila saumangga Dimas Pernadi kula aturi jumeneng hangadepi cengir. Para tamu kasuwun paring panjuru amrih Dimas Permadi sakakakung bombing lan grengseng. Menawi sampun samekta badhe kula abani. Satunggal kalih 3 cengkir gading sampun binelah kados
Pundi para tamu wujudipun? Pas tengah menapa meleset? Mekaten para tamu cengir sampun kasigar. Pranyata sigaraning Dimas Parmadi meleset. Pratandha badhe kagungan putra kakung. Wiyosan. Para ibu ingkang kinurmatan, saklajengipun sampun dumugi mangsa kala adicara wiyosan. Nun inggih pralombong miyosipun jabang bayi lumepas saking guwa arbaning rena. Kalamun ponang jabang bayi Wustapa brata ing guwa garba nawa Candra Dasa Ari Suwana kepenging weruh pandanging donya endahing jagat kanthi lair ing alam padhang. Pramila sumangga ingkang sepisan calon eyang putripun nun inggih eyang pambudi kula aturi nampi wilijing ponang jabang bayi. Paripurna wiyosan cengir gading kang sepisan. Saklajengipun cengir gading Dewi Kamaratih badhe kawiyosaken tinampi mring eyang putri Dwija Hartana. Sampun tinampi age-age eyang kakung Dwija Hartana marepegi eyang putri sarwa sarwi gupuh ing pitaken. Kudangan. Ibu pambudi saha Ibu Dwija, panjenengan samenika sampun dados yangti. Cobi para tamu kapengin mangertos kados pundi menawi panjenengan ngudang wayah. Kados pundi ibu-ibu menapa panjenengan sarujuk menawi eyang ayan manika ngetingalaken caranipun ngudang wayah. Menawi satuju paring keplok ingkang gayeng. Ibu pambudi saha Ibu Dwija manika tamu sami keplok malah kepara gayeng. Tagesipun panjenengan kedah ngundang wayah mangga bubukan. Saklajengipun para eyang menimang cucu lan dituraken wonten papan ingkang sampun disiapaken. Kembulan lan ujukan. Sumangga Dimas Permadi lan Nimas Ayu kula aturi mundhut sekul salawuhipun ingkang wonten tumpeng 7. Dahar kembul sesarengan pratandani guyub rukuning tiyang mangun brayan. Guyub rukun dadya prantandha kabagyaning kulawarga. Ngunjuk toya wening dadya pratandha kalamun sakehing tindak tanduk. Muna lan muni kapenggalih kanthi wening kukuban. Paripurna acara kembul bujana. Dahar dedulang calon ibu bapak badhe nindakake kukuban. Sanes karaning sarana busana badhe kasta dumateng papan palareman nun inggih papan ingkang piniji.
pinitados saged dados sasaning garwa hanggeneri ngrerantu wijiling sunu. Sumangga Dimas sarta Nimas. Rencakan rebutan piranti ingkang dimigunakake dene upacara tingkeban, rujakan lan dawetan. Kalamun sampun antri mundhut rujak miwah dawet dumateng para tamu kersa kembul bujana. Krahabi pasugatan ing papan ingkang piniji kanthi ladi pribadi. Sumangga. Pungkasan. Purwa madya sampun dumugi pungkasaning titi laksana. Mawantu-wantu panuwunipun ingkang hamengku gati konjuk mring para tamu ingkang minulya. Para kadang sentana, kadang panuwun krida, tanga miwah tepalih ingkang sampun paring ega pratikel, bau suku, bondo beo, amrih kasembadyan, saha rancaking titi laksana tingkeban ing wanci manika. Ingkang hamengku gati hamung saged nyanyuwun mring ngarsaning widi. Mugi Gusti kepareng ndedhaken lelintu ingkang satraju syukur bage hanglakungana. Petit papuntoning atur kula pambiwara kalamun wonten cicir cewet kuciwaning atur jalaran kirang pandapuking basa kirang runtut pangrakiting ukara. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.